pambukaning warana tarlen saking saking liyep layaping aluyut tindha pesating supena sumusuping rasa jati pagelar kang samya sepo tindara bingkang samudra kadya panjraheng puspita tumingal atampo samya medali lerate twileting gandha sayuwangkung manguncang niti benjang sangat jimijil alati nyong dalius buta sura wilaga kaya buta singa wragil ong pasti jangga dendanya mangembak boyo
Suarane wadya kang lumampah kumpul sajuru-juru atoko tanjaro om teni romet parana om tuwaca miwang bendhing ngungkung risa Aswatomo kang minangka cucu ing prawadya bala Wana gelar panda muncar tinon lir ke kuning suram sorot hitam pada kayune purwa sejati
ana tangis. Alhamdulillah diparingi nyuwun ngambil pusaka ya Reng. Heeh. Mula ya ditanjakne sing kepenak. Dasare Mas Gareng isih kepareng ngancani awake dhewe. Ngono ha. Yo diaturi pinarak ana kiwa kotakene. Bendrong-bendrong monggo. Pak Rinto kepareng mbawani. Wah jan. Wis sekarang sesore jan elok tenan. Prigel pancen ya piyaye elok. Heeh. Iya. Gah bendrong-bendrong monggo yo. What?
mula nganti ora duwe rasa kesel paribasane kita. Nggih. Okay. Yo serampat, yo bombong rasane seneng yo serampat. Dibaleni meneh ngono ngerti kewajibane dhewe-dhewe. Upama sing mirsani nyuwun Mas Garin joget ya sampeyan kudu gelem. Nggih napa nggih? Yo jogetke walang kekek, walang kekek. Yang ini kok orang seneng piye. Maka ayo, liwung cah diaturke. Maka ayo liwung.
tanggung jawab. Ya. Bengkak. Yo.
Isa nirake jogete kan 100. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim. Ompak e yo. Gareng, tetep dados kewajibane awake dhewe untuk menjaga alam menika. Pamriye iklim kuwi ben ora rusak, iklim kuwi berubah secara teratur. Leres. Gitu. Dipun risak mangke jadi tidak teratur ya seperti ini salah satunya panas bukan main. Nggih. Mila monggo ayo mengurangi penggunaan bahan bakar fosil dengan mengurangi pemakaian kendaraan bermotor niku ya mbok menawa iso kanggo anu menekan gitu. Menggunakan energi alternatif kaya anapa niku pemanfaatan sinar matahari gitu. Saged. Terus tidak menebang pohon di hutan sembarangan lah niku. Kalau menggunakan sinar matahari gen kula Mas pun. Nggih. Wilayah gen kula sebagian untuk penerangan umum sudah memakai tenaga matahari. Nggih. Terus niki reboisasi. Gitu. Okay, penanaman kembali, penanaman pohon kembali niku ya kudu digalakkan. Oh, gen kula terutama pelem Mas, gen kula pelem aroma manis, pelem tali jiwa, pelem bungan niku. Wah. Kuwi apa tekan pelem bungan barang. Sing pelem-peleman. Nggih, terus hemat listrik dan lain sebagainya. Nggih, Mas. Mula karben Bali niku awake dhewe kudu eling. Nggih. Karo budayane awake dhewe. Cocok. Budaya kita itu saling menghormati, terus ajen ki najenan. Jangan sampai. Oh, nek eling budayane awake dhewe ki wong alus ora bakal enek wong nyolong kayu. Leres. Kabeh nganggo tatanan, kabeh nganggo ditata. Nggih. Terima kasih Mas Gareng. Cik. Selamat untuk Pekan Kebudayaan Nasional. Nggih. Tuwin matur sembahun adanya sukses. Kongres demi kemajuan bangsa melalui budaya. Amin. Nggih, monggo ketemu di lain kesempatan. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kintang ing sang maweh gandrung sabarang katulu kirmo yakmayik.